bulan Ramadan. Janjine Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wong sing padha iman diwajibne awakmu kabeh poso Ramadan kaya wong biyen poso la'allakum tattaqun. Awakmu ben dadi wong takwa, ben dadi wong apik. Allah ngongkon awake dhewe berubah dalam waktu 1 bulan. Agar apa? Agar terbentuk karakter takwa. Mula nang bulan Ramadan awake dhewe dikongkon nyegah ngrasani mitnah maido. Niku mek kon ngulinakne. Lek sampean saulan kulino ngempet gak ngrasani, bulan setelah Ramadan abot arep ngrasani, Pak. Jadi Ramadan itu diciptakan karo Allah kanggo apa? Kon ngulinakne penggawe apik. Mula sampean lak direksa to. Dipengi ngrasani ngelokne maido mitnah. Sampeyan lho posone saulan, Pak. Lah nyapa kok poso saulan? Nggih, karepe Allah lek wis sampean kuat poso saulan, kulino poso saulan, engko lek 8 dina lak kuat sampean. Lho kok 8 dina Pak Lukman? Lek wis poso Ramadan, kongkon ngulinakne poso Senin Kemis, wis. Pendak Senin Nyenen, pendak Kemis. Senin Kemis, mek 8 dina, Pak. Awake dhewe iki sering kali bohong, wong saulan kuat lho, kok 8 dina ora kuat to. Wong pas dilatih saulan. Karepe Allah lek wis kuat saulan, Allah mek njaluk kon ngulinakne 8 dina. Tarawih wong NU niku 8 pinten Pak? 23 rakaat. Wis. Nyapa awake dhewe kongkon